Pak RT memang bener iku warung. Iya. Dodolan beras. Jadi Tapi berasnya malah didol ning kampung sebelah. Hah? Masa di kampung sebelah? Iya tenan, wis ngono Nah. lebih murah meneh. Ah, berapa rupanya di kampung sebelah dia jual itu? Mosok kita wargane dhewe, kampunge dhewe ning kene, tuku beras ning Pak RT ku hargane 15.000, 16.000, bahkan enek sing 18.000. Nah, Jadi? iku. Lah giliran di kampung ning sebelah ndek ngedol Hah? Malah 10.000. Ah, yang betul kau ngomong. Mbah, kurasa enak ya jadi orang kaya ini ya. Nggak pening-pening. Jadi orang susah macam gini. Aduh, setiap bangun pagi udah pening. Mikir kerjaan mau gimana lagi kerja. Kalau orang kaya, aduh, apa ada lagi punya pangkat jabatan itu. Wes susah, malah berasnya didol. Mau ke mana? Eh? Arek neng kampung sebelah. Eh? Kampung sebelah. Neng kampung sebelah. Itu ku bilang tadi kampung sebelah. Arek neng kampung sebelah loh. Itu yang ku bilang tadi ki kampung sebelah. Mau ngapain kau? Neng warung. Oh, ke warung. Iki jane wong krungu ora lah, neng warung. Iya, ke warung kan, ke warung. Ya ora lah, aku ora neng warung. Itu yang ku bilang tadi, kau mau ke warung. Arek tuku beras. Ngapain lah jauh-jauh beli beras di kampung sebelah? Di sini pun ada kok. Beras, beras. Iya, beli beras. Kenapa jauh-jauh di kampung sebelah? Tuku beras diomongi kok ora krungu. Sing penting aku ora nang kampung sebelah tuku beras. Weh, Pak RT kan warung. Kenapa nggak beli tempat Pak RT aja kalau beras kan ada? Kenapa harus ke kampung sebelah, bodoh? Beras, beras. Iya. Ah, dasar budek. Beli beras ya beli beras lah. Terserah kau. Orang kau pun yang nggak dengar. Nyalahkan orang nggak dengar katanya. Ah, bah, kok harus ke kampung sebelah ya? Ada apa ini? Padahal tempat Pak RT kan ada kalau hanya beras saja. Ah, pada bodoh semuanya. Ada yang dekat malah pilih yang jauh. Wih, panas. Mbak mau gimana kau? Hah? Neng kampung sebelah? Hah? Ngapain ke kampung sebelah? Wah, arek nganu tuku beras. Kan tempat Pak RT ada. Pak RT itu jualan beras. Ya memang eneng. Iya, kenapa harus ke kampung sebelah? Ah, ngene yo. Pak RT ku jan rusuh. Oh. Nah, iku maulah. Ah, ada apa? Kok jauh-jauh ke Jadi sana? ngene yo. Nah. Pak RT memang bener iku warung. Iya. Dodolan beras. Jadi tapi berasnya malah didol ning kampung sebelah. Hah? Masa di kampung sebelah? Iya tenan, wis ngono Nah. lebih murah meneh. Ah, berapa rupanya di kampung sebelah dia jual itu? Mosok kita wargane dhewe, kampunge dhewe ning kene, tuku beras ning Pak RT ku hargane 15.000, 16.000, bahkan enek sing 18.000. Nah, Jadi? iku. Lah giliran di kampung ning sebelah ndek ngedol Hah? malah 10.000. Ah, yang betul kau ngomong. Masa Pak RT kayak gitu? 10.000. Nah. Ah, Pak RT Ya itu iku lah ndek ene. Seharusnya Pak RT itu nggak kayak gitulah. Dulu aja kalau minta jadi RT. Kita Nah, ikulah. Iya, kita semua didatangi. Katanya kita mau disejahterakan sama Pak RT itu. Selaku Padahal kok ngono mbiyen kan Pak RT kan. Iya. Kepingin jadi RT. Heeh. Iku teko neng omah-omah. Mengko nek aku jadi RT, aku arek mensejahterakan rakyatku, wargaku. Ingat kali aku itu. Pak RT memang kayak gitu dulu itu janjinya. Kok kayak Lagi gini ya? Wis jadi RT kayak ngene. Hah. Memang kayak gitulah. Kalau Nah, orang-orang iku mau. Penting nggak ada Aspirasi kita itu nggak dirungokke. Ah, itu tadi lah. Kita rakyat kecil ini mau jadi apa lah? Ah, wis lah ngono ya. Eh? Aku rek ndang golek beras iki. Ah, iya. Nang kampung sebelah. Heeh. Di Ya wis lah ngono ae. Iya. Heeh. Aduh. Mbak, sekalian kau tanya ya. Hah? Kampung Sibila itu berapa itu berasnya itu? Oh. Iya. Nah, kalau 10.000, biar aku beli di sana aja, jauh sedikit nggak apa-apalah daripada di sini pun. Iya. Pokoknya engko nek kono 10.000, men tak kabari. Men warga kabeh tak kabari. Men kita podo tuku ning kampung sebelah iku. 15.000 di kampung sendiri 15.000. Giliran dijual di kampung orang lain, dia jual masa 10.000. Pokoknya kabarin aku nanti. Kalau di sana memang 10.000, mau juga aku beli ke sana nanti ya. Iya, ada ya nggak apa-apa, yang penting 10.000 daripada di kampung dewe 15.000. Ah,